Jadi kan jenenge seton loh. Seton kan sepi. Jadi setiap Sabtu mesti baik. Mesti enek pasaran. Om, iki nggone sapa? Kowe bocah kowe mah. Mau semangat. Kok bar krungu regane langsung delak-delek iki gek kepiye? Diajar batae. Bacan ayu. Cara ada nego ya, Pak? Bisa nego. Bisa nego. Iki yuk. Nyapa Mas Hadi iki nggih. Nggih, Pak. Dolan-dolan neng pasar Kali Geseng benek ro. Rene ya jek iki lho Mas. Ya mosok ming benero tok ming delok-delok tok ya. Iya, karo delok-delok wedhus nang kene jarene Apa? Bakul wedhus lek urung rene jarene urung kaji-kaji. Wis jare sapa lho, jare Masek ya? Heeh, jare Masek nek misale apa jenenge bakul wedhus nek urung pasar nang pasar Seton Kali Geseng kuwi urung munggah kaji jare. Iki sajake nang ngene iki piye? Arepe golek, arepe delok-delok nek jare Masek mau jare Masek telepon. Ngene arep delok-delok wedhus, aja mung delok-delok lho, tuku. Saiki wayahe aja mung delok-delok tok, tuku. Kandhane sangone godhet oke. Itu oke. Ya kene iki Mas Adi, ini kan pertama kali. Jadi pertama kali Mas Adi karo Mas Aldi pasar Seton ya. Nek leneng kene wis pernah, cuma pas kae ora pas pasaran ya. Ora pas pasaran. Jadi iki pas pasaran marem. Ora wong akeh ngene rame iki. Iki urung separone. Iki urung separone. Biasane luwih akeh nek Mas Aldi. Saiki sire iki ameh golek sing kaya ngopo. Iki mumpung dek ene, dek pasar iki dina iki aku dadi tour guide, Geng. Dadi yo sing nonton channel Masjid iki aku dina iki dadi tour guide Mas Adi karo Mas Aldi. Dina iki. Iki golek sirmu apa? Delok-delok ki lho, kalau wis no. Sing ae sing pol kadut. Lha piye to, Di? Lha yo. Yo kancamu ado-ado teko Kali Geseng kok njaluke sing kaya ngono iki piye? Sing di. Nah, ndasi reng lho. Oh, ndasi reng. Sing sing kencangan kae. Ya, kencangan putih lho, dadung putih. Oh, dadung putih ya, ayo didelok. Kowe mung arep delok tok apa tak sing rega? Ah, tak rega. Maksude isin aku ngono nek ming kon bakule teko pripun Mas ngono ngapunten Pak ming nonton-nonton tok ngono ya isin lho. Iya ya, tapi mbok yo ana niat tuku ngono lho dadi cara kono buka rega iki kene mari ngenyang ngono lho. Oh ya, lah duitmu share piye? Share ono. Ditene. Ayo wis yo. Teko ngene sapa kuwi? Sek, biasane ono kuwi anu. Nah, belanja nih. Oh. Nah, sing kan model ngene. Ah, pesermu nang mbek dine to. dan kupingnya di. Tekan kupinge nang ono apa rene? Piye di? Piye? Mau kon golek sing larang lho, Di. piye? Ora, maksudnya aja dolanan lho, Di. Iki ngene iki ra oleh murah lho, Di. Ngene iki. Heeh. Oh, dari kula oleh murah. Apik murah ngono nggih enek ya. Ya enek, enek. Tapi iki mbone sapa ya? Burung anu, burung sik duwe. Tapi nek model ngene iki nek nang etanan ngono gampang payu ra? Gampang payu gitu elek ngene. Bah. Iki lho jare masuk ya? Apa anu wae apa? Dirimu kulak-kulak nang ngene ngono. Lah iya karo delok-delok. Kulak ngene gongetan ngono. Gongetan. Pesermu nek anu ya. Rak kowe iki ngudus dhewe to, Di? Iya. Heeh, lah iki arep mbok dol neh. Iya. Apa arepe anu? Ya kawinan. Iki arep didol neh, apa arep mbok dhewe ngono lho. Iki aku Mas Haji wis didol wedhus. Heeh, wis adol wedhus. Yo. Ya toh. Heeh. Ya untune kene ya rene cocok ya. Anggot. Oh ya, berarti berarti kan cara ngene iki awakmu sire sing model-model ngene iki berarti. Ning ya sing murah ngono lho. Nah, sing murah. Ya aja murah. Ya wis ayo aku wis ngomong to di. Wedhus ngene iki ra oleh murah. Mbok yo nang kene, nang etan ngono ndak oleh murah. Dadi nek apa ngenyang wedhus wis kowe ndelokke karakter sing kaya ngene iki modele ya ndak kena murah to, Gek. Ngira lho Mas. Apa? Ngono kuwi ngira Ya, ya. mbok piro? Om. Iki nggone sapa? Kowe bocah kowe malahan. Halo. Ngene sapa? Cek nang kono wonge. Bisa nang kono? Oleh. Tapi
Tapi lo di neng daerah ini, nek misalnya apa, sing luas-luas, kan biasanya ngeblok, memang ngeblok. Nah, jadi area yang sebelah gini biasanya wis babon-babon. Sebelah ini ya tak. Nah isi babon-babon. Sebelah pojok kono kae doi. Kayak daerah sebelah kono ini biasanya campuran. Jadi kadang enek. Jadi neng kene ora mung etawa-tok. Jadi kadang enek Jawane, kadang nyempil enek gembele barang. Jadi misalnya daerah kono kae, nembe kono, kuwi biasane campuran cembe-cembe. Lah nek nang daerah kene, iki biasane sing doro-doro tapi sing biasa. Terus nembe kono kuwi wis lekas luas, nah nembe sing mbek kono kuwi jantan biasane. Nah kan penak tuh lek ngejak Mas Gun. Iya. Rene cek iki lek enggak ngejak sampean enggak ro maksud gon-gone endi-endi. Iya bener ae. Model-modelnya kan kono kan anu wis apa jenenge model do. Hah? Totol. Kuwi Jawa, nek kuwi Jawa. Tapi tetep silangan. Kowe arep nek kok sing abenge ra mumu enek sing duwe. Abenge kan ndase penak ming koyo nek rumah tani kan anu to. Nah, terus seru ae. Dadal lho apa? Yo. Om. Abange ngene sampean? Sing iki nganu nyekel. Piye, nyekel. Piro om nek koyo ngene? Iki njaluk mahal tapi njaluk 4.000 iki. Kowe 4.000 piye di? Iki Yo, sing ireng iki. njaluk 7.000. Tapi iki doro ta? Oh, babon. Manak piro? Manak pisan di. Iki golek doro apa baban? Kan kowe seneng sing model-model das-das ini to. Iki jaluke anu di. Nek kira-kira nek awakmu anu. Dirimu krungu regane, Rung? Bung, golek doro-doro esek no. Adewe. Panggah doro-doro. Iki manak siji iki. Golek doro-doro to. Kan penak lek doro-doro. Yo. Iku gawene. Oh iya, ini berarti cara dasar tapi goleknya sing doro. Doro. Iya kurang lebih barang sih. Tapi nek sing kuwi doro, tapi aku urung roh. Ini sapa ya? Kok tak golek iki. Yo golek liyane. Yo, misalnya anu rono. Pasar Kali Geseng iki. Teko kene tenan iki lho. Iya. Kayak pas pasaran. Golek oh. Biasanya Rene ora pas pasaran men delok bangunan. Oh, Mas Gun. Lah rene ndak pas pasaran iki arep golek apa? Arep nyapu ya. Lah ngerene lho pas ora pasaran dinone. Heeh, pasaran. Bae dinone pas Setu. Aku ya ora ngerti kok. Heeh, bener. Wes, mbok inceng kira-kira dit. Ketok tekokke. Delok sik iki. Inceng kok. Burung. Iki rong ketemu. Dong ketemu. Si anu. Inceranku ya kuwi iki. Ketemu sik duwe. Iki kan Ndoro. Iya. Pasar Tono. Niki yang sinten? Nah, nggih, Pasar Tono sing duwe jebule. Nggih, Pak. Dadi dina iki ki nek anu bocah-bocah masjid. Do arep pasar golek doro sing luas lah. Mau teko kene wis langsung weruh iki. Lah golek nggon sapa jebule kok Pasar Tono dhewe. Nah, ngene iki teko dhewe di karo wonge. Kira-kira regane piro? Jaluke piro? Nah, lho. Nah kan aku ora wis ngomong karo kowe. Iki ora oleh murah. Dadi kira-kira waduh. Duitmu cukup ra di nek 15. Isin lho aku wis takon rego. Oh, yo. Takon rego umum yo. Iya no. Iki njaluke 15. Niki anak apa? Anak apa? Terah apa? Oh, Jakarta Satrio. JS. Try JS. Di Try JS. Ini sing duwe Pak Sartono dhewe. Rekanan Kakak TV. Piye Mas, ora ming delak-delak kok mau semangat. Kok bar krungu regane langsung delak-delek iki gek kepiye? Diajar batae. Bajan ayu. Cara ada nego Pak. Bisa nego. Bisa nego. Nego lho di. Bisa nego. Nego. Piye sermu? Piye sermu? Ya, Basement didelok-delok lho. Kupingnya buwe enak. Cara dasarnya juga. Dasane apik, kupingnya penak, udah ayu kok. Heeh. Lah yo ngisi kandangmu to, Di. Kandang majek yo suwunge yo oke. Kosong ora? Ora, isih kebak. Terus delok-delok sik ya. Wis siap kawin. Lah iya. Matur nuwun Pak Sartono, mangke nek anu men. Ya anu, kontak Mas Sofian. Nah, ngene modelan ngene iki lho, Di. Jadi nek misalnya nang Kali Geseng ya emang luwih kacek. Maksudnya asline regane luwih kacek timbangane kok wis ibarate nang daerah liya.
Nang kene karena memang pusate tadi cara golek wedhus-wedhus ngene iki. Golek wedhus-wedhus kupingan ngene iki, ndas-ndasan ngene iki terus bodine juga enake ngene iki ming PR-mu lemok ketok kan rada anu tapi nek menurutku proporsional sih. Cara digawen iki modelan gampang anu disenggol pring meteng. Dadi gampang dadi disenggol pring dadi meteng. Nah nek kene iki model ya 15 tapi kan jaluke. Ya umumnya wong nek nang pasar kadang nek nyang-nyangan wajar. Tapi nek Pak Sartono ini karena memang ya iki sik mau domoke Mas Sopyan anu wonge mampir rumah mau lho. Mampir rumah nggo doro-doro mau kan. Ternyata pasar nggo iki. Nah, kemungkinan iki sing arepe dianu Mas Sopyan mau. nggih. Ya model-modelane ngene iki. Barang pancen ya ayu lho. Ayu di. Rego enggak ngapusi. Iya, rego enggak ngapusi. Tapi mana sermu, tapi anu lho di. Apa jenenge? Mau ki ini menggebu-gebu arepe boyong iki. Tapi kok yo bahan krungu regane kok ya langsung delek-delek meneng. Kok akeh meneng ngene iki ra ya kepiye to? Ya, niat yo arepe piye iki. Iki Doro apa sih Doro? Tapi ya paling ra dirimu wis ngerti gambaran lah. Iya. Paling ngerti gambaran iki. Piye? Takon itu regane 3.000. Apa? Lek takoki regane jare 3.000. Oleh gadunge tok ya 3.000 bayo. Mau jare tak takoni duite akeh. Banding kon ya paling orang kenyang to, Bro. Ya dinyang piro lho. Nek yo aja 3.000 ya lor ati sing duwe. Ora kira guyon. Karo milih-milihne. Yo, lagu-lagu. Yo, Arep lagu muter ndi? rono. Ano yo. Tak kancani. Yo ngene iki kahanane pasar. Tapi dina iki hitungane gek sepi. Maksudnya enggak no rame kaya biasane luwih. Tapi lah nek banjir ini biasanya ketan piro? Ngene iki paling yo Piro nek nang ketan? piro ya? Piro? nih. Oh, telur nang kene. Nanti perekornya 16. Umur piro ki? Ya paling sekitar 6 bulan 6 bulanan. Dere iki jan. Iya, ora dire cempe hitungane. Iki meng jan meng kurang susu. Susu tor. Enak. Kurang susu. Hah? Sakenane enek. Kowe golek sing rega 150 enek. Tapi kan untuk untuk Jawa-Jawa. Jawa enek nyang rono kae luwih. Maksudnya bervariasi. Misalnya dirimu ora golek ganti rega sing ratusan ribu sampai sik puluhan juta enek. Enak nek kene ngono. Oh, enak kene ngono. Garek nareni anu duwite. Heeh. Nareni kowe iki kaya-kaya tas rono rene iki enek ora to di yo isin rono rene. Yo, tiwas tak andel-andelke nggo mode topeng. Boleh ndak enek. Tapi nang kene anu, Mas, apa jenenge? Biasane wis campur-campur ekonomis lah. Kelas daging, kelas potong-potongan. Ya, kayak ini kan wis kelas apa? Daging Mas ya. Oh, kelas daging. Aduh. Nyarep paling bebas anek boleh jalan jauh jalan kono. Nambe kono. Ayo, nyebrang lautan. Gini. Rono. Kupeng ngendi? Ayo dibeli. Oh, ada 700 itu. Piro? Murah, nasi sewu. Siji pitu, sejuta 700. Iki Mas ya. Ini model-model ini 1.700-an. Iki sing anu, sik apa? Omahe kandange nang bar jembatan munggah mau. Iya.
Model-model ini kan ekonomis sih. Berarti enggak Sekarang ekonomis Mas ya. ekonomis masuk ya. Ini kan kupingnya yang ini. Ya ancane nyadil. Tapi kan kupingnya yang ini. Barang ngono Iya. kalau Iya. Barang Iki itu tau aja. di tutupan piye gek golek sarapan. Aku Ya lo mesti delok kono sik, delok kono sik. Dilit. Nasi serah. Nih. oh iki grup diri-diri iki Mas. Apa? Iki dere-dere. Ya jemoko. Ono Jemoko mek kono. gede iki. Ora ser kuwi ya. Sing petak kuwi. Kuping ngombo tapi ndase yo biasa. Kuping ngombo ndase biasa. ini kelasnya rame posisi Mas Bun. Sepi. Hitungannya sepi. Ya. Padahal Hitungannya sepi. korene iki iki yo. Heeh. Hitungannya sepi nek hari ini. Kirane rame ku piye Mas? Rame buk Mas teko kono. Kan mbek kono patok kosong nih. Biasanya teko kono. Ini wobek biasanya. Arep belah tengah mau, lewat tengah mau angelan. Bisa angel. Nah ini pasaran hari apa ya Mas? Ini setiap Sabtu Mas. Jadi setiap satu hari Sabtu pasti pasaran. Jadi kan makanya sekali. iya, jadi kan jenenge seton loh. Seton kan sepi. Jadi setiap Sabtu harus wajib ae. Mesti enek pasaran. Tapi mungkin anu apa jenenge? Biasane nek misal nang pasar ndak enek lusan, biasanya masuknya enek. Maksudnya biasanya kan jarang go pasar, biasanya langsung neng kandang. Pasarnya dipindah. Pasaran ya. Iya, dipindah dengan KTP. Mas, ini sing bikin tangan deh pasar pendamping saya pengen balik lagi apa Mas? Nek jare Masnya kan nih, sate nih. Oh, makanya dino iki wis iki kajatmu munggah kaji dino iki wis keturutan ya. Iki wis jam wayahe sarapan. Mari kita sarapan. Wis Iya. tutupan. Tutupan di. Tapi ya kowe tutupan. Kowe gengnya tutupan. Geng tutupan emang. Guys, geng. Kowe iki engko kontennya nyambung nang kadang Mas Sofyan. Iki bocah loro iki kowe aja sampe balik Jawa Timur kok ndak nggawa wedhus. Ngono lho. Dadi engko Enggak enek. ditunggu ae engko kontene selanjutnya. Iki wis main sarapan iki koncoku iki wis kayaknya wis ngintir-ngintir kan mau goceki wetenge ngeles saja ae. Heeh. Ya wis ngono ae yo. Oke, Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.